Ya, saking Palenggan kemudian datang Sason nopo panggungan monggo Bapak Rien Bapak Dalang kersanipun minggah Rien. Bapak Dalang datang mriki Bapak Dalang. Punten Bapak Dalang datang mriki. Jadi wayang kayon saged kahaturaken dhateng Ibu langkung rumiyin dhateng Ibu Raing Ringgit dipun nyaosaken dhateng Ibu. Anu cukike Bu, cukikipun Bu. Nah, lajeng cempure lajeng kahaturaken dhateng Bapak Mujianto, lajeng kahaturaken dhateng Ki Dalang Ki Srinanjaya. Beri aplaus yang meriah untuk Bapak Dalang kita, Ki Srinanjaya. Inggih, saking kawula cekape semanten, kula namung jejering titah sawantah sayekti kebak kilap kebak salah, kula namung pinter nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Saking kula cekapi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
yaksa kura lupa Trisadeng Narendra yaksa lakukan Maywana Maywana langeng gembira marang rangang Pumasanya pratangga windu wiyat amun-amun leraku mampang maletik mencolot Stosawatak pira ilang Stosawatak pira ilang kongsi sapandurat tan bisa ngandika lali Purwa Deksina manawa siniba saguming para panggalaman ancap nyono Pak non kula wonten dawuh Gusti Angger Ratala watara 17 taun yen kula ngasta pusaraning adil nyeka panguwasa tunggal enten negara Trajutrisna napa sing kirang yen kula mengku bawat leman babar pisan boten wonten ingkang ndadosaken kujiwa namung kemawon nadyan kebak kawibawan kasantosan
kawicaksanan tuwin kaparasajan namung teksih wonten ingkang tinemunipun ganjil upamane Paduka Gusti kula anggir menika dereng nambut silaning akrami tegesipun dereng gadhahi sisian wujudipun prames paringkang minangka dados Jatukra Paduka ladala boten sisip namung pun wonten wujudipun gagasan krentek greget grejeting manakula wanita ingkang sapatemon wonten sabeting paspenan utawi impen putra Karangkaendran putranipun Sang Hyang Bathara ingkang nami Manik Lunggit mila menika wan angka kula bareng mengku wujudipun wanita saking Karangkaendran nanging warta binandunging Karna Titiwansi punika wonten ingkang nunggah karep peranaan Pandhawa namipun Antasena budidaya mrih gagawi gartanpa karya angkaipun pun Antasena monggo samangke arek klampit berungkat impul wadya Trajudisna ngebyuk batang sayuta dhateng negari Ngamarta ing pangkah ngurungaken sedyanipun para Pandhawa mala kramaken pun Antasena menawa menika sampun pinanggih prayogi nggih boten kula gagas sing bakwas badan yen kula mengkul dhateng Manik Lunggit Mandatyana kalem mawi limut
Wata musuh lo hai yo weh
Jroning wartaya Grupopo kondo Nojek Arisa Cuko Srinata lenggah mungguing sing angsana ing siti inggih sikra ing adhep Prabu Larasing pamyat rengganing Datulaya Sri Cinawi sesotya manik Mawara sorot mirat sumirating mangilat adit ya
Tranggono sumawur ujwalan niraku manyar atap silaning kang samya nanggil Pranayaka Bupati Pangarsa anon-anon satindhiye wos Mahatma ngayun nganti sabdaning nata Karnantyase Prabu alon lingira aglis satine katining karsa titi samendang karampet Sabdo Brahmana Raja Sabdo Brahmana Raja Piring dangu Sarawa Padukada Koko Prabing Durawati keparenga ngaturaken pambagya panakrami sumeng pangabekti kula kunjupa wonten sandhaping pada Padukada Koko Prabu Yayi Rarja pisowan kula tampi pambagyanipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang mentah dat kakawulaken ing Lungaya rumeket ing Wardaya amawah ana Bawalaksana pudya astanipun Kakang Kunjupa sing ngandika Yayi Prabu Puntadewa saking panampi kula duh Koko Prabu kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat nuwun monggo kula aturi nyekecaken anggen paduka lenggah duh Koko Prabu Yayi sampun boten kirang sekeca prapanipun Kakang ing Darawati wonten Paswakan Agung negari Ngamartana non ngestokaken dawuh Yayi Samyaji Koko Prabing mandura ngaturaken kasegan panakrami sos keping pangabekti kula Kunjupa wonten sandhaping pada Padukada Koko Prabu Baladewa. Yayi. Raja Wiswan kula
Kula tampi pambagenipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rementah. Dan kakalungaken ing lungaya rumekek ing werdaya amah ana bawleksana. Pudya astawanipun Kakang Kunjuka Jengandika Yayi Prabu Puntadewa. Sating panampi kula cadhong tangan kula kekalih. Kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat nuwun monggo duh Koko Prabu. Kula aturi nyikecaken paduka lenggah duh Koko Prabu. Yayi sampun boten kirang skeca. Pratanipun Kakang ing mandir wonten Pasokan Agung Negari Ngamarta non estokaken dawuh Yayi. Slidang Kresna kakangku. Aku Werkudara Sarawa ngaturke sungkem pangabekti kunjuk ana ngarsamu Slidang Kresna kakangku. Ya Bratasena wis tak tampa. Ora liwat paestuku wae tampanana Yayi. Werkudara ndak cadhong tangan loro. Ndak gegem ndak pundi kumpula lan aji jaya. Pangestune Slidang Kresna kakangku. Baladewa bule kakangku ngaturke bekti kunjuk ana ngarsamu. Ya, ndak tampa Bratasena. Ora liwat paestuku wae tampanana Yayi Sena. Ndak cadhong tangan loro. Ndak gegem ndak pundi ana mastaka dadi jimat. Pangestune Baladewa bule kakangku. Senadyan kula pun Arjuna duh Koko Prabu ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada paduka Koko Prabing Darawati. Arjuna wis tak tampa. Ora liwat pangestu kowe tampanana kaipe kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten mustaka mugi dadosa jimat. Koko Prabing mandura ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada paduka duh Koko Prabing mandura. Ya, Arjuna tak tampa. Ora liwat pangestu kowe tampanana Yayi bocah bagus. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat. Ya padhang pindha wulan purnama rasing manah kula duh Koko Prabu. Sasamunipun kula nampi nirapa duka duh Koko Prabing Darawati saderengipun paduka rawuh kawontenan negari Ngamarta petong dedet limengan. Upama Cinandra pindha sawa kelem ing Wanciratri boten wonten ular ing karya padhang. Tanpa beda patrapipun taruna ingkang kandhuan gandrung asmara. Kedadak kapadaning sawit saking rawuh paduka duh Koko Prabu. Yayi semanten ngejengandika ngluhuraken dhateng asmanipun pun Kakang Darawati. Kejawi wedharing sabda. Prapanipun Kakang Kang Sinugata olah manis sinubaging tata krama kang sarta linuberan ing gegujek genging panon tanpa pami. Wujudipun pakurmatan ingkang rikalenggan punika kasugataken wonten Pasokan Agung negari Ngamarta duh Yayi Samyaji. Saged anggen kula mangerti awit ngenget-enget dawuh kang sarta puca paduka duh Koko Prabu. Yayi menapa to sababipun nebakaken awala wonten nagari Darawati menawi tanpa pepalang kang sarta tanpa pangbengan pun Kakang tinimbalan seba wonten negari Ngamarta Yayi menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedharing kathah keparenga kula nderek ngarosaken mbok menawi sembada ambabating rungkut angoboring pepeteng hambirat sungkawaning tias Yayi Prabu Puntadewa. Nuwun monggo kula trimajeng duh Koko Prabu. Kepareng kula matur wonten ngarsa paduka Koko Prabing Darawati ngestaken dawuh Yayi. Palugon
laguning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng amomong ngun mana rahayu ayo ana tan golong kumolong manatu kara karenane ora mangapus Nunduk Yayi Samarji monggo kula aturi paring dawuh mbok menahipun Kakang Durwati Sembada ambabate rungkut angoboring papeteng hambirat sangka wening Tyas Ayu Prabu Puntadewa ngestuaken dawuh duh Koko Prabu nembe kemawon para Pandhawa pribadi kula pun Puntadewa Bratasena Arjuna Pinten lan Tangsen sami sarembak ing pangka kepareng mala kramaken ingkang putranipun adi kula pun Bratasena namipun Antasena kepareng badhe kapala kramaken kaliyan wujudipun widodari saking Karang Kaendran putranipun Ukulun Bathara ingkang nami Bathari Manik Lungit duh Koko Prabu mila paduka kula atur rawuh wonten negari Ngamarta ing pangkah krasa jumburung lan angkaipun adi kula pun Bratasena anggenipun kepareng badhe mula kramaken Antasena Manik Lungit duh Koko Prabing Ndarawati namung padha kang Sembada saged ambabate rungkut angoboring pepeteng Suling Sudarma ingkang tartamtu paring iku pratika magepohan angkaipun para Pandhawa duh Koko Prabu Yayi sagading manah sakadharampah kula ngurmasi dereng sepinten jembaring tebo kirang pengalaman supen ing bab pinteranipun kula dodo namung rek ning dipun pundhuti pamrayogi wasing gati mboten kepareng badhe mulang utawi ngungkuli dhateng Yai Prabu Puntadewa namung klungsu watunipun kula menika udu dados sawetawis sampun cetha menawi para Pandhawa kepareng badhe mala kramaken pun Antasena kalian wujudipun widodari saking Karang Kaendran ing menika pun Manik Lungit putranipun Pukulun Sang Hyang Bathara menawa sampun kapenggali kanthi mening jalaran wonten jagat nika wonten wujudipun paugeran ing ketatipun ugemi dening sedaya para jalma ing jagat raya. Jodhonipun tiyang gesang menika sampun wonten piyambak-piyambak ing mangka menika saged lumastani nerak dhateng wujudipun kasusilan. Ing antaripun menungsa kepareng badhe nggayuh
garwa dhateng wujudipun widodari. Yayi, sisip sembiripun kurang-kurang bejane. Menika badhe nuwuhaken wujudipun bilahi, nuwuhaken wujudipun malah tumrap jan mung parang badhe ngangkah dhaup lan wujudipun widodari. Parang kula nyuwun priksa. Menawa sampun jangkep, menawa dados saranipun, dados syaratipun anggen parang badhe amengku dhateng wujudipun pun manik lungit. Ayo. Wong Raben iki ora ana jodone dewi-dewi. Lumrah iki menungso ki ya karo menungso, ora kok menungso kok dhaup karo widodari kuwi jenenge nerak kasusilan nrajang waring Gusti kang akarya jagat dara. Apa? Wis kok pitung. Ora wedi kowe kena walat anakmu kok rabe karo widodari. Jalaran kowe iki menungso lumrah. Adan ra wis ana ta Bambang karo Endang. Dewa karo Dewi. Apsara karo Hapsari, menungso ya karo sak lumrahing menungso. Sing kok takoki upamane apa? Wis kok goleki dina sing apik kanggo dhauping punang pinanganten. Wis. Wis kok wiwir. Wis kok ulir budimu, mantep nggonmu dhewe anak mantu widodari. Wis. Wis kok pitung ragatmu, tuntunan sing kok tanggap apa? Wis. Wis golek wong tuwa kanggo nulak udan, wong tuwa kanggo pager-pager bab kuwi dadi adat utawa pakulinane wong yen to duwe gawe. Kabeh wis tak samatake, babar pisan ora ana sing kujiwa. Ragat wis tak samatake. Aku mbeleh kebo cacah ora kurang saka 7. Ubo rampen kebutuhan gerabah kabeh cukup. Kanggo wiyaga ya wis ana, kanggo pengrawit uga wis ana. Kanggo waranggana, ngendi waranggana tak tekake kabeh. Babar pisan ora ana sing tak sing. Kono kabeh tak singga, tak dadekke siji bot-bote nggonku nyambung, nyambang lan sumbang marang kabeh para sanak sedulur. Kabeh tangga teparo ya wis tak aturi. Narendra sak jagat wis tak aturi. Tak gaweke undangan kabeh. Edan. Gedhen-gedhenan. Ora kok gedhen-gedhenan. Bot-bote margya karo anakku lanang aja nganti aku gawe kuciwa karo anak. Jalaran anak olah bapa sing kepradah. Jeneng wong tuwa kudu nuruti apa to sing dadi panjaluke anak. Gandeng anakku pengen mengku widodari tak turuti. Men besok aku tuwa ora dipaido karo anak. Anakku cacat telu tak gawe omah dhewe-dhewe. Gatotkaca ning Pringgondani. Antaraja tak papake ana sak ngisore bumi. Klebu si Antasira iku wis tak cawisi ragat kanggo gawe bale wisma. Sebab wong tuwa duweni anak yen ora sembodo, ora wurung tuwane bakal dipaido karo anak. Kula tak budidaya wit sih mudha aku makarya kanggo kamukten kang sata gamoyane anak lan bojo. Uripku mung kanggo nindakake dharma anak lan bojo kejaba. Aku kudu nindakake dharma urip ana negara. Dadi betenge wong sak negara ning keluarga ku tak utamake. Mbak Kanggeng wonten dawuh. Kuwi ya wis mantu. Dereng sinuwun. Anakmu pira? Cacah wonten 8 ingkang setri menika cacah wonten gangsal, ingkang 3 menika jaler. Wong ngono iki. Jebule anakmu ku ya akeh kathah. Daipun para pinter anak niku menika kathah, menika rezekinipun ugi kathah. Jarene ngono ning nyatane ya akeh. Wong sing anake akeh ning uripe nandhang wujude sangsara. Ya. Yen to kabeh kanthi kapitung kanthi permati, aku ora bakal maido wong tuanane mung jumurung apa to kang dadi karepe. Ya kuwi adik-adikku para Pandhawa. Sing baku ngutamake
ya kuwi gedhekke ndonga marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat. Lan memayu ayuning sami. Mengkone tak kira bakal lakon apa kang digayuh dening para Pandhawa. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra Persiwa Raja Nawisuta kang munggah kaliraing rata tur dumiyangakene kang sarutama ing ngantos purna sabdane nata amarta Prabu Puntadewa dadak ketungko gegering sapa rapane dewa suduk mau dal-dal Sang Bathara Narada ya kang sampun temati gem kang samya anangke ya Sri Bala Dewa Narpati saklangkung tresnanipun miat langeneng kalangiwan agar pandamoncar kinon lerga kunang surem sorote kan padang asor lan pacare Purnameng gekono dasare mongso ketipu Bimo anawang kaleme mawi limut kalamatan jroning alam kanyut
Om saknyatane iku kanyatan kaki dine yen tanemu sayati tanbisa momor Tiring dangu sarapa duka dubukulu Sang Hyang Resi Kaneka Putra kepareng ngaturaken pambagya panakrami sosok ing pangabekti kula konjuka wonten sandaping pada paduka dubukulun Sang Hyang Resi Kaneka Putra Pak pong brokenjong kaya waru bingkong mepet gimbong untun tek arane apa ngadas soto jenenge rompong sing empuk dhewe jangan terong iya ya Punta dewa tak tampa ora liwat pangestu kuwi tampanana nggih. Kula cadhong tangan kula kali kapundi wontene mustaka mugi dados jimat. Senajan kula pun kresna aja pukulun ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk pukulun Sang Hyang Resi Kaneka Putra. Ya kresna tak tampa. Ora liwat pangestulun bae tampanana Sri Kresna. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wontene mustaka mugi dados jimat. Nadyan kula pun Balarama pukulun ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Iya, Baladewa tak tampa. Ora liwat pangestu, ulun wae tampanana. Kula cadhong tangan kula kalih kapundi wonten mustaka mugi dados jimat. Aku Werkudara Narada dewaku ngaturke sungkem pangabekti kunjuk ana karsamu. Iya, Werkudara wis tak tampa. Ora liwat pangestulun bae tampanana Werkudara. Ndak sadhong tangan loro tak pundi ana mustaka dadi jimat. Ndadosaken kagiat kadra kasandu pukulun. Rawa padha kang boten mami cecala saderengipun wonten negari Ngamarta. Menawi wonten sandya sutaning panggalih sayogi kawedaring kathah kepareng kula nderek ngraosaken pukulun Sang Hyang Narada. Ya, Puntadewa. Tekaku kang tanpa cecala utawa kabar sadurunge mapan tak temoho. Jalaran arep dikayong minangka dadi dutane Sang Hyang Jagat Girinata. Titiwanci dina iki aku kudu tetinjo martuwi ana negara Ngamarta magepokan angkae para Pandhawa nggone bakal malakramake ngatarane Antasena lan Manik Lungit ya kuwi anake Sang Hyang Bathara Indra. Dadi ana tembung wujude babak anyusuli. Mekaten Jayapukulun kaya mangono Puntadewa. Werdine tekaku negara Ngamarta kang sepisan ngerti marang kabeh kawulujengane para Pandhawa kalebu ya kuwi anak Anggering Ndrawati Sri Bathara Lesna. Angka lorone minangka dadi duta utawa caraka. Caraka ki utusan nek ning desa jenenge Carik. Nek Carik ki utusane lurah, lah nek aku kamituaning dewa, utusane Sang Hyang Jagat Girinata. Nek Wiyaga utusane ya kuwi dalang tadi.
Lah nek penumping kuwi sing nyamatake njangkepi kebutuhane ya si dalang. Mung gandeng toko karo belung mau. Mula kasadekan ya wis ana sing lali lho saiki. Wong sing ganti tekaku negara Ngamarta ya kuwi mung bakal nyetake mbaleni bab perkara pitung nalika semana ing antarané para Pandhawa karo ya kuwi Sang Hyang Bathara Indra. Biyen rak wis pitung bakal mala kramake Antasena karo Manik Lungit ning ana sing katalumpen nggih. Upamane menapa Jaba Kulon ya kuwi ana kang minangka syarat utawa seranane gandeng. Sing dipalakramake kuwi antarane menungsa karo widodari kanggo nyingkiri welak. Aja nganti ana kedadian ana wujude sengkala kang kasan sempyok marang para Pandhawa. Dewa nalika semana ki katalumpen utawa lali bakal blakake marang para Pandhawa. Lah iki bakal tak blakake ana kang minangka dadi syarat utawa seranane nggone bakal malakramake anak Pandhawa karo Manik Lungit. Upamane menapa Jaba Kulon, upamane angka sepisan. Antasena kudu sembada nyamatake. Ya ki wujude cupu Manik Madiwara kuwi tilas wadahe Lengatala ingkang minangka dadi srana bebana mboyong ya ki Manik Lungit saka Karangkaendran menyang negara Ngamarta. Angka 2 pasrahe temanten sing nyarani ya kuwi si Bratasena utawa Werkudara pribadi nanging kudu nganggo srana nyembah sesedokan andhadhap ngekapada marak mangendhale ana ngarsane Sang Hyang Jagat Girnata kanthi ya kuwi nindakake basa. Rong perkara kang sepisan nganggo srana ya kuwi cupu Manik Madiwara angka 2 Werkudara kudu nyembah lan Sang Hyang Jagat Girnata uga nandukke basa marang para dewa. Paguna Wara sakareng toya rikala jegur segara alun gulung magulung kulungan Mbak penyuku mambang tuwis nang lebur bumi ndak tampa apa to kang dadi andharane Narada Dewaku magepokan syarat utawa srana ingkang kudu disamatake dening para Pandhawa bot-bote kang ngradekke si Antasena ya mung ana cacate. Cacate apa kulo? Apa to sababe wujuding srana kang satos syarat mau? Kok dikandhake dina iku ora biyen-biyen tuk nalika sapatemon ana Kahyangan Suralaya. Ing mangka manut saka penemune para pepundhen kang sarta para sepuh jarene jodho njodhok ki anak ki mau ana pilahe dewi-dewi ana gandengane dewi-dewi ning yen to Werkudara ora nganggo tata cara sing kaya mangkono waton kabeh kinodrat arepa menungsa karo dewa arepa menungsa karo widodari ento pancen nyata kabeh mau jodhone
ora bakal ana sing ngluputake jalaran dewa kuwi uga menungso. Ya mung mikire para dewa sak ndure jal menungso. Kulenta iki dina dadak nganggo syarat wujude cukup manik Madiwara. Apa meneh syarat kang kaloro aku kudu nindakake basa. Dadak ngeko padha marak mangenjali sowan ngabiyantara. Nantuke basa ana ngarsane Sang Hyang Jagat kinata aku ora sudi. Kuwi adeg-adege Werkudara. Wong sak jagat ora bakal sing tak basani. Kejaba Gusti kang akara jagat sing nyiptake Werkudara. Kula kok upama petong dina iki diwurungke ora dadi ngopo. Antasena tak golekke jodho liyane manik lungit. Aku isih iso golekke jeneng wadon kang ngungkuli. Ya iki Betari saka Karang Kaendran. Nek ngono dewa mencla-mencli tembung ora kena dadi paugeran. Tanpa kena diwurungke rabine Antasena karo kanthening tumuwuh salami mung awas lan eling lukitaning alam monggo ngarep wis tak takonke petungmu wis genep wis golek wong tuwa kanggo golek dina pangging ponang pinanganten wis golek uba rampene wong duwe gawe. Lah kok iki malah perkara pitunge sing durung jangkep jane Werkudara iki piye ya? Wong lek jugetan gampang mutung. Layak kumpulan ning kono-kono kabeh ora gawe mergole gampang mutung Werkudara iki. Mestine perkara sing kaya mangkono kena dirembug. Wong perkara golek uba rampen cupu manik Madiwara karo basa wae kok ora gelem. Mongko nyatane drajating dewa ku sak dhuwure menungso. Yayi, keputusane piye Yayi? Iki nguwatirke tumrap kawibawane wong Amarta, kawibawane para Pandhawa. Kulun. Kula namung nderek kawicaksanen paduka dhuh kulun sang mangresikane Kaputra. Aku iki mung utusan. Perkara ditampa beda, ditampa ganjil karo Werkudara, tak sumanggake sing baku, aku njaluk pamit. Kabeh wis tak andharke apa to kang dadi kersane Sang Hyang Jagat Kirinata. Tatkala narpa Kresna tantulus Nyokroring. Kang munggah kalih kira ing rata
Long-long kalingan kalunglun Yayi awet madal pasilan keparang badhe nungkul lampahipun pun Bratasena amangatos gagawi gar tanpa karya Yayi anggenipun keparang badhe mula kramake dateng pun Antasena dapel manik mengit awet madal pasilan Yayi nderekaken basukarjane lampah Koko Prabu Kateng padha warahan mangungkung kandhuan rimbang lir-lirna tanpa kanen yen tan tulus Yayi diagi warna kang padha marak sebo pun kakang arep bakal mekas maneh tungkan napa to kang dadi lakune sedulurmu tuwa ya kuwi Si Bratasena mok ngestakaken dawuh Koko Prabu ucap kacarita Lakasmana wis purna sabdaning Sri Puntadewa sabda pandhita ratu sabdaning pendhita pangendikaning ratu datan kena wala-wali pindha tumetes sing mikesna temameng drancang seta saetan bisa lumebet Kundra Sri Narata kawis tinggal Banjaran Sari
Srinata mundur kekaton kaya Probadaya Srimpi Dewa Kejawantah Oh